mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dipun bika tersananipun halaman 7. Tapi saderenge kita belajar surat Al-Fatihah ngangge lagu ros. Sajane mboten lagu tasana sebutannya. Lagu ros. Tasana ini salah satu metode sing ngaos sing ngangge lagu ros. Lagu kata, enten lagu nahawan, enten lagu ros kata. Nah, ros niku sing paling gampang. Karena mangke namung datar naik. Jadi gampang, paling gampang itu ngangge lagu ros. Mangke kula contohi riyin maos Fatihah per ayate, mangke jenengan langsung ngoten nggih. Sing pertama datar riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Terus naik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus datar malih utawa turun malih. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Terus naik malih. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Terus turun malih atau datar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Monggo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus naik. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Monggo. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing niku nek sing siratal ladzina dipedhot teko ghairil maghdubi. Sajane sing sae kan terusan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngoten nggih. Pun dimilih saking basmalah rendah riyin atau datar riyin. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Naik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Turun. Ar-Rahmanir-Rahim. Naik. Maliki yaumiddin. Turun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naik. Ihdinas siratal mustaqim. Turun. Siratal ladzina
justru paling gampang lan kulino paling kita lampahi ros sakjane. Rata-rata tiyang nu sakjane luwih gampang ros, tapi kadang mboten krasa nek niku ros ngono lho. Enten sing tiyang niku ros niku kakean munggah, gak iso mudhun. Akhirnya Manurrahim Maliki Yaumiddin kata kaiso mudun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mudune kapan? Biasanya soalnya wis kadung enak munggah angel mudune. Nah, terus niku diatur supaya iso naik turun. Ping pindho-pindho ae. Nek praktek tilawat ini udah ditelu. Nggih, datar, naik, turun. Nek sing tarsana niku dadi sekawan, dipecahi dadi sekawan. Datar, naik, turun. Tapi mangke praktek iki pas enten maca Quran mek kalih to. Datar karo naik ngoten. Pun monggo diwaos sareng-sareng halaman 7. 1 2 3. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Alif lam mim. 1 2 3. Alif lam mim sad. 1 2 3. Alif lam mim ra. 1 2 3. Alif lam ra. 1 2 3. Nun. 1 2 3. Sad. 1 2 3. Qaf. 1 2 3. Hamim. Anda pilih 1 2 3. Yasin. 1 2 3. Toha. 1 2 3. Hamim. 1 2 3. Ain sin qaf. 1 2 3. Qasin. 1 2 3. Qasim mim. 1 2 3. Kaf ha ain sad. 1 2 3. Tarik napas Rin. In taraka khairanil wasiyatul walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. 1 2 3. Inna Allaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham. 1 2 3. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. 1 2 3. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. 1 2 3. Wa tawalla anhum hatta hin wa abshir fasawfa
fayubsirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahu. Sampun dicetak sing ini nggih, sing wau nggih, sing kuasa. Nggih. Nanti sing dereng kantuk. Monggo dipirtani niki sementara kita dereng ngaos kitab sing enggal karena niki napa momene nggih dadi Asyura nggih. Enten sing Asyura niku Kemis atau diwiwiti mulai Rebu malam Kemis. Enten sing Rebu malam Kemis sampai Kemis sadurunge maghrib. Nah, enten nek tanggal setunggale dianggep Senin malam Selasa. Sing derek kalender biasane sing tanggal merah Selasa dhewe lho. Nah, iku maka tanggal 11 Suroe atau Asyura niku dawah dinten Rebu malam Kemis binjing dalu ngantos Kemis saderenge maghrib Kemis sore. Nek sing kula karena derek sing rukyatul hilal dinten Senin niku mboten saged ditingali dadi istiqmal sehingga tanggal setunggalin derek sing Selasa malam Rebu sehingga tanggal sedosoe dawah dinten Kemis malam Jumat sampai Jumat saderenge maghrib Jumat sore. Jadi jenengan monggo pilihane masing-masing. Nek pancen nganggep napa niku Senin malam Selasa niku maghrib niku dewingin pun mlebet tanggal setunggal berarti dinten Rebu jenengan poso tasu'a terus Kemis siam Asyura. Nah, nek sing nganggep Selasa malam Rebu tanggal setunggal, maka tasu'ae dawah dinten Kemis siam tasu'a, terus Jumat siam Asyura. Oh. Niki satu kertas atau niku wau 2 halaman niku wonten 2 materi nggih. Niku tentang peristiwa-peristiwa sing kedadosan teng wulan Muharram. Sing paragraf pertama niku sing kedadosan teng tanggal 11 Asyura. Tanggal 11 Muharram sing disebut kali Asyura. Niku disebutaken teng kata kitab sadane iki kula pendhet salah setunggal saking kitab Anatul Talibin fi Khilli Al-Fadhi Fathil Mu'in dari Syarafi Fathul Mu'in. Lajeng sing paragraf kedua sing selain itu nah niku kula pendhetaken saking kata kitab nggih saking 8 napa langkung lah kitab-kitab sing kedadosan teng wulan Muharram pada umumnya dan yang terjadi pada zaman Kanjeng Nabi sampai saat dadane Kanjeng Nabi ada beberapa. Pun sing teng ngene Asyura, atau tanggal 11 Muharram niku wonten peristiwa napa niku fenomenal napa. Dadi Muharram niku tanggal 1 sampai tanggal sadere tanggal 11 niku dianggap sebagai dina uji coba atau dina ujian kangge para nabi, para rasul. Ujian ini kata-katai dawah tanggal 1 sampai tanggal 10. Makanya wong Jawa rawani duwe gawe, rawani lunga-lunga antar tanggal 1 sampai tanggal 11. Mergo kathah kata coba. Nabi-nabi niku kata-katai dicoba Muharram awal-awal. Tapi tanggal 11 pikantuk kemenangan. Nah, niki tanggal 11. Ini ku yang pertama ditampilnya tau berarti Nabi Adam. Jadi sahabatnya Nabi Adam
pada waktu mandhap teng kene dunya niku kan diparingi ijazah donga kangge tobat. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nah niku akhirnya alhamdulillah kali Allah tobatnya ditampi. Nah niku mugi ulama niku pas ditampine niku pas tanggal 11 Muharram atau Asyura. Nomor kali Nabi Idris diangkat tenggene langit keempat. Nabi Idris niku nate dikancani kali malaikat Israil, Lah kekancan kali malaikat Israil niku selama niku pertama mboten ngertos lah niku malaikat Israil yo kanca wae. Awalnya dereng pirsa nek niku dereng ngaku nek niku malaikat Israil. Dilala dijak melampah-melampah tigang dinten niku Nabi Idris kok ningali malaikat Israil iki ora gelem mangan. Nabi Idris yo poso tapi ana bukoe. Tapi kok malaikat Israil ora tau buka. Akhirnya sampai tigang dinten ditangleti. Jenengan saestune sinten? Kok 3 dina kuat men ora mangan. Kula niki Israil malaikat tugasnya nyabut nyawa. Lah sampeyan mlaku-mlaku karo aku ngancani aku 3 dina prei lah sing mati. Apa ora ono sing mati? Nek sampeyan mlaku-mlaku karo aku, nggih enten. Lho, carane yo napa? Lah kula bendina mboten kirang sangka wong 1000. Kula benditen mboten kirang saking nyabut nyawae wong 1000. Ngoten. Lah carane ya napa ya sanak buah kula gampangane ngoten. Lah ternyata Nabi Idris nggih nyuwun dijabut nyawane, pengen ngerti rasane dijabut nyawane. Akhirnya kali Allah diizini terus dijabut nyawane. Loro Masya Allah padahal Nabi. Terus malaikat Israil Nabi Rasul niku njabut nyawae. Kula paling alus niku ya njabut nyawane Nabi Rasul. Terus dawuh malaikat dawuh Nabi Idris paling halus saya koyok ngene loroe koyok ulu sewu dijabut bareng koyok ulu sewu dijabut bareng loroe koyok motor niku gak langsung jabut langsung loro mari ora terus mulai proses awal sampai mana landane wong sing biasa-biasa wong awam apa maneh ndane wong sing fasik wong sing nakal-nakal kafir-kafir apa gak tambah loro kabeh prosesnya akhirnya mantun pecah terus nyawanya dikengken balik terus dijak melampah-melampah tenggene swarga dilalah kerasan gak gelem metu. Nah, dari kali Allah ya wis apa-apa ora usah balik nang donya. Ibadah tetep tenggene langit sekawan. Nah, dari ibadah teng langit sekawan ngantos bincing kepanggih kali Nabi Muhammad pas wae Isra Mi'raj. Terus Nabi Nuh medal saka kapal niku nggih pas wae tanggal 11 Muharram. Umat Nabi Nuh niku sing nakal-nakal niku lak di musnahno dipateni kalih banjir. Sak mantune banjir niku pun surut, sajane surut niku banjire wis surut. Kapale niku wis mandheg teng ngene Gunung Judi niku, Bukit Judi. Tapi kaping mudhun rawani engko nek becek ya apa? Nek durung iso dicaki ya napa akhire ngutus manuk. Kongkon survei apa donya iki wis sakmarine banjir iki wis iso diinggoni. Manuk sing pertama diutus manuk gagak. Manuk gagak iki ra manut karo Nabi Nuh. Dikongkon golek tanah sing atos, survei-survei, dilala kok malah mangani batang-batange wong sing mati-mati. Nah, akhirnya karo Nabi Nuh disabdo elek. Akhirnya manuk gagak itu dadi manuk elek saya. Terus akhirnya dadi mitos nek ana manuk gagak kabeh ana wong. Bukan ngerti ya kadane kok. Akhirnya yang kedua ngutus manuk merpati doro nggih. Manuk merpati, manuk muter-muter terus dincaki nang nggone lemah. Sing dincaki niku tenggene gunung apa sih? Gunung Supen apa gunung apa. Niku terus
Karena lemahnya abang. Jadi lemahnya wis rada padhet, abang terus dioser-oserno sikile. Gawe bukti nek niku lho pun saged dicaki, pun mboten becek, mboten blenyek, mboten mreseti. Terus akhire dugi tenggene Nabi Nuh. Oh iya iki sikile on abange. Makane merpati jenengan pirsani lah. Ana warna abang. Lah niku mergo dikoset-koset ngono. Ya ceritane ngono, aku gak ngerti tapi ceritane ngono. Nah, terus akhirnya kali Nabi Nuh didongakno ape. Mau manuk gagak didongakno elek, manuk merpati didongakno api. Wis muga-muga awakmu dadi tondo rukune rumah tangga. Nah, ora ana kewan sing dienggo conto, dienggo donga rukun kejaba manuk merpati. Nomor sekawan gini ku selamatin Nabi Ibrahim saking genine Raja Namrud. Nabi Ibrahim niku lah mecahi brahalane wong kafir Raja Namrud niku. Terus akhirnya dihukum diobong. Genine diurupno dhisik gobloke Namrud tuh genine diurupno sik. Nabi Ibrahim dereng dilebetaken. Akhirnya terus diuncalno karo manjane niku. Diuncalno ten lebet dilalah di sawani kali malaikat Jibril. Nabi Ibrahim jenengan ngersakaken napa? Napa wong-wong kafir tak pateni kabeh? Monggo jenengan nyuwun. Ora, apa njaluk kok nang awakmu dudu pangeran njaluk. Nggih lek nonton jenengan nyuwun ten Allah. Ora usah. Lho napa? Allah pun pirsa, ora usah kakean njaluk. Wong lek kakean donga iku kaya raku mandel karo Allah. Cari Allah iso ya krungu. Dadi ana donga. Iku yeah. Lah terus kita lara donga. Nah ngenten maksude Bu. Jenengan donga nggih monggo, ben dinten nggih monggo, bar salat nggih monggo, setiap waktu nggih monggo. Tapi jenengan niati nek donga niku ibadah. Ojo donga niati nodong. Hah? Mboten niati nodong. Ndi, ayo ndi. Ndi suwene ndi. Ati yo kaya maksa-maksa pangeran, kaya Allah dianggap pembantu. Karena tentang donga niku nganggep Allah iku iso dikongkon sembarang barang. Jadi Allah dijaluki ngene. Wah, nek donga niku berarti seul ada. Donga niku niati ngibadah. Mergo kali Allah dikeken donga. Wis iku tok. Lapo kok ndonga? Lapo kok njaluk iki? Apa pengin iki? Nggih boten. Nggih mergo Allah sing ngengken donga. Lah isine donga kok ngono apa? Kok njaluk sing apik-apik wis ngono tok. Ora usah ribet-ribet. Nah, Nabi Ibrahim ngoten purun donga. Akhire karena tata kramane niku Allah nggih terus ndhawuhi ten kene geni. Ya naru kuni bardau wa salaman ala Ibrahim. Geni awakmu iku makhlukku dadi yo adem terus nyelametno Nabi Ibrahim. Terus riwayat niku wekdal niku geni sak donya adem kabeh. Wekdal niku geni sak donya adem kabeh. Pun lajeng Nabi Musa nabi kitab Taurat ten ngene nggih niku nggih tanggal 11 Muharram. Mergo kan dihitung-hitung kali tiang Islam termasuk riwayat-riwayat niku kan Nabi Musa dikengken siang awale 3 dinten. Nggih niku pas wulan Dzulhijjah. Dikengken poso 3 dinten full. Terus kali Allah dikengken genepi maneh ditambahi sedoso. Posone kongkon genepi sedoso berarti 3 dinten Dzulhijjah besar ditambah karo sedoso Muharram pas 40. Makanya sakniki kata wong sing poso 40 dina 41 dina niku nderek niku termasuk salah siji. Terus Nabi Yusuf medal saka penjara, mantul difitnah niku terus medal saka penjara ini tanggal 11 Muharram. Terus Nabi Yakub, abahe Nabi Yusuf niku kan nangisi kelangan Nabi Yusuf, ditambah kelangan malih kali putrane malih Benyamin Kinase. Putra Kinase niku Nabi Yusuf kali Benyamin. Kok ilang pisan, malah nangis nemen sampai wuto sampai sakit. Terus kali Nabi Yusuf dikengken duluri wau kengken beto jubahe usapno nang bapak.
terus diusapno akhirnya saged sehat, saged ningali malih. Lah niku tanggal 11 Muharram. Nabi Ayub maktun kenging penyakit iku sehate sembuhe nggih tanggal 11 Muharram. Matur kena penyakit kulit enten sing sanjang 12 tahun, 18 tahun macam-macam riwayatnya. Akhirnya terus dikeken siram ngangge toya sing medal itu kali dahar apel. Akhirnya terus sehat malih. Niku nggih tanggal 11 Muharram. Nabi Ayub niku sakit kulit tapi ra koyo gilani mboten ya wis pokoke sakit kulit. Sing sakite mboten sampai menurunkan derajat kemuliaan kenabian. Aja dibayangno lek Nabi Ayub loro gudeg saawak mboten. Wis pokoke loro. Terus Nabi Yunus niku kan diuntal iwak, bangune 3 dinten terus medal sangka wetenge iwak niku nggih pas tanggal 11 Muharram. Tenggene jero iwak niku ndonga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Lajeng Bani Israil dislametno Nabi Musa niku ya pas tanggal 11 Muharram. Dislametno saking ubrane Firaun nggih, dilalah melayu nyampe pantai, nyampe ngarepe Laut Merah. Ngarep segara mburi pasukane Firaun. Maju kena mundur kena jare judule filme Dono niku. Maju kena mundur kena. Akhirnya Nabi Musa ngedalaken mukjizate tongkate ditutukno ten ngene segara terus akhirnya sigar dadi 12 dalan ini. Terus kaum Bani Israil saged selamat. Mangkane kaum Yahudi sing asli niku sampai saniki tasih merengeti slamete mbah-mbahe saking ubrane Raja Fir'aun. Niku tanggal 11 Muharram. Dinggo napa? Dinggo poso. Kali Kanjeng Nabi diterusno posoe tapi ditambahi karo tanggal 9 ben ora padha karo wong Yahudi. Lajeng Nabi Daud. Nah, Nabi Daud niku kan enggak ada kasus nggih, dalam tanda petik ana kasus. Rumiyin enggak ada garwa mek 9 dosa 9. Nabi Daud niku. Wis oleh 99 garwane dilalah ngesir siji wong wedok. Tapi wong wedok niki garwane prajurite santrine ngoten. Aku ngesir bojomu terus piye? Mbok kena apa ora ya disir raja ya kudu diwenehno. Akhirnya bojone dipegat. Akhirnya kabeh diri nikah kali Nabi Daud terus dielingno kali Allah, dikirim kali malaikat kali pura-pura engkel-engkelan. Ada akhi lahu tis'u wa tis'una na'jata wa li na'jatu wahidah. Nabi Daud niki dulur kula, kanca kula, tangga kula empun duwe 99 wedhus. Lah kula namung duwe wedhus setunggal. Dulur kula wis duwe 99 wedhus, pengen ngepek wedhus kula sing mek siji niku keputusane pripun? Nabi Daud langsung dawuh, "Oh ya dolim, wis duwe 99 kok ngepek weke kan cane mek siji, ya dolim murka." Terus Nabi Daud kemutan lho, kok kaya ceritaku iki. Akhirnya Nabi Daud nyuwun sepura ten Allah. Lah niku tobaté ditampi nggih. Napa tanggal 11 Muharram. Nah, tapi hikmahe niku nek Nabi Daud nyesir ya dadi garwane saestu. Senajan pun ngonten niku tapi akhirnya ditakdir Allah tetap nikah kali niku wau. Nikah kali niku wau terus gadah putra Nabi Sulaiman niku malah. Terus Nabi Sulaiman putrane Nabi Daud niki wau. Niku kan nate diparingi pilihan wekdal alim. Awakmu milih ilmu dadi wong alim apa milih bondo donya dadi wong sugih? Apa milih jabatan dadi raja? Milih ndi? Nabi Sulaiman milih ilmu. Antara ilmu, duit karo jabatan, milih ndi? Milih ilmu, duit apa jabatan? Nah, wong cerdas yo milihne ilmu. Mergo dengan ilmu
niku kabeh mesti katut. Dunya ya iso, jabatan nggih saged. Lah niku akhirnya karena pilihan Nabi Sulaiman bener diparingi tiga-tigane, ilmu nggih diparingi, dunya nggih diparingi, jabatan dadi raja ngenteni abahe ya diparingi. Bahkan Nabi Sulaiman satu di antara 4 raja dunia, mboten namung raja negara, raja dunia. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku pikantuk dawuh saking Allah bilih sedanten dosa-dosane kesalahane baik saderenge maupun sawise niku disepuro Allah. Nah niku bukan berarti nek Nabi Muhammad duwe dosa mboten, menunjukkan kemuliaane Nabi Muhammad. Bahkan saderenge nglampahi dosa kesalahan wis disepuro karo Allah. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Terus kemudian hari pertama Allah dadosna donya niku nggih tanggal 11 Muharram. Allah ngedukno udan pertama niku nggih 11 Muharram. Allah ngedukno rahmate tentunya niku nggih 11 Muharram. Allah ndadosaken arsy. Nah, arsy niki makhluk tapi lahu awalun wala akhiru lahu. Arsy niki sekali didadekno kali Allah ra iso mati, ra iso hancur. Karena apanya ditakdir ngono. Allah niku enggak ada beberapa makhluk nek sing kaya makhluk normal enek awale mboten enten terus dadi enten terus mboten enten terus dadi enten malih. Nah niku makhluke Allah biasanya siklusnya kaya ngoten. Tapi enten makhluk Allah niku sing kawitane mboten enten, didadekno terus dadi ana, terus ora tau gak ana. Nah niku termasuk arsy niki. Nek menungso niku kan awale gak enek. Didadekno terus dadi enek. Marung mati terus dadi gak enek. Terus diuripno dadi enek maneh. Nah niku rata-rata kaya ngoten. Tapi kaya arsy niki mboten. Termasuk niki Allahul Mahfud. Allahul Mahfud niki barang-barang gaib kita mboten ngertos bentuke ya napa wallahu alam. Allahul Mahfud. Nek secara bahasa wis kaya papan. Kaya papan sing isi papane niku kullu syai'in, sedaya sesuatu enten ten papan niku. Tedire sapa ae wis enek. Bahkan termasuk Al-Qur'an niku dipendhetno teko Lauhil Mahfud niku. Terus al-qalam, kolam niku ya nek dibahasakno ya kaya pena tapi bentuke wallahu alam niki nggih barang gaib. Kolam sing niki makin nyatet sedaya sesuatu takdir mulai awal sampai akhir ditulis ngangge kolam niki. Terus dinten Allah ndadosaken malaikat Jibril niku nggih tanggal 11 Muharram. Terus Nabi Isa diangkat teng langit mergo diuber-uber karo wong Yahudi, dislametno Allah. Sampai jarine wong Yahudi, jare wong Nasrani disalib niku. Nah niku nggih tanggal 11 Terus njenjing dinten kiamat niku dawahe nggih tanggal 11 Nah, sing apik iki. Kiamat niku nek munggo riwayat niku kan kedadosane dinten Jumat. Terus kiamat kedadosane munggo riwayat niki nggih tanggal 11 Muharram. Makane hati-hati nek ana 11 Muharram kok dawuh dina Jumat. Lah kula termasuk derek niki masalah. Mbuh iki meneh kiamat tenan apa mbuh tunda malih boten. Tapi sing jelas wonten riwayat. Tapi insyaallah derek. Tasik kata tiyang adzan salat ngaji aman. Oh niki sing tenggene setunggal kitab ya Ahmad Tholibi niki enten 22 peristiwa. Tenggene Asyura 1 hari ini punya berbagai momen-momen penting atau peristiwa-peristiwa bersejarah. Lah sing teng ngandhape niki adalah peristiwa bersejarah di zaman Kanjeng Nabi dan setelah Kanjeng Nabi termasuk khalifah-khalifah niku. Tapi di bulan Muharram secara umum, gitu, secara umum, boten tanggal 10 tok, boten pokoknya secara umum di bulan Muharram. Contohnya perang Najd. Nah, perang Najd niku nggih sabadane Badar, nggih boten sepiro terkenal tapi aja. Niku entene tenggene wulan Muharram. Terus Sariyah niku pasukan perang sing diutus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek nderek perang
mimpin perang secara langsung niku perangnya disebut ghazwa. Tapi lek Nabi mboten nderek perang, namun ngutus sahabat mimpin pasukan, budal rono mimpin perang. Nah niku namanya Sariyah. Nah Sariyahe Abu Salamah niku nggih wulan Muharram. Terus Kanjeng Nabi ngutus Abdullah bin Unais kangge mateni Khalid bin Sufyan niku nggih wulan Muharram. Misi-misi napa niku Kanjeng Nabi niku kata-katanya nggih wulan Muharram. Terus Sariyah pasukane Muhammad bin Maslamah niku nggih wulan Muharram. Nah niki sing apik niki. Niki perlu jenengan garis bawahi atau perlu jenengan tengari sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Sayyidah Raihanah binti Zaid radhiyallahu anha. Niku nggih wulan Suro. Kanjeng Nabi niku nikah ya wulan Suro. Makane jenengan badhe mantu monggo tak dukung jenengan. Nek ditakoki ngono, liyane gak ono sing mantu kok sampean mantu niru Kanjeng Nabi beres. Niru Kanjeng Nabi wah rejo sampean ora ono saingane malah nggih mboten. Iya jatahe akeh wis ngundang sakake monggo wis. Bondo roti tok wis atusan ewu. Ah enak ngandani mboten dituntut. Kaya wulan besar ya. Lah wulan besar jenenge tok pinten? Dewe ngeten sedoso. Kula ngitung beberapa yo nek sedoso akeh. Apa malah jenengan perangkat tambah nemen tonjokane tambah karu-karuan. Oh sing gak perangkat ae nemen apa malah sing perangkat. Padahal nggih faktane Nabi mboten nate nikah wulan besar. Faktane Nabi mboten nate nikah. Makane ana wong nikah wulan besar tak kandhani, tak takoni sampeyan niru sapa? Nabi ora tau nikah wulan besar sampeyan niru sapa? Nabi ku Nabi Muhammad. Ora tau nikah wulan besar sampeyan niru sapa? Oh ya mbo Pak. Niru banget. Hitungane dukun. Nah, soalnya ngapunten nggih, bukan masalah wulan besar ku elek kangge nikah mboten. Sajane nikah kapan mawon nggih angsal monggo sajane. Kecuali ya sing diharam kaya waya ihram nggih, waya haji, waya tas ngangge ihram niku kan larangan Bang. Tapi sajane sedaya waktu niku angsal digunika, termasuk wulan besar ya. Cuma akhirnya terus dadi pakulina, dadi ada. Wulan besar rata-rata wakeh mantu. Nang kau ayo repot-repote wulan besar. Wes gak karu-karuan. Ribet sampean sampai sing duduk bagiane ya akhirnya ewang-ewang ngurusi wonten niku. Terus akhirnya jenengan yo bolak-balik ijane jin preyo. Jagung mriko, rewang mriko, rewang mriko. Bolak-balik wae ngaji nalamal wis sepi akeh wong rewang. Ya wis maklum wah sering nggih. Wulan besar akeh wong. Berarti tak takoki sampeyan niru sapa? Kanjeng Nabi nikah karo sapa? Wulan besar ra tau. Oleh wulan Suro Nabi nate bahkan tidak hanya satu kali Nabi itu. Nabi nikah niki teng mriki disebutaken. Nikah kali Sayyidah Raihanah wau. Terus F nikah kali Sayyidah Ummu Habibah. Lho, loro malam Kanjeng Nabi nate nikah ping kalih. Lek umpama wulan Suro iku elek kanggo nikah, Nabi ra mungkin wani nikah wulan Suro ayo. Sing kula teliti niku wulan besar mboten enten. Enten 3 sing mboten dienggo Kanjeng Nabi nikah, nek mboten salah. Mangke jenengan pirsani tulisan kula mawon. Niku wulan besar Dzulhijjah niku. Nek wulan Dzulqa'dah malah enten. Selo niku malah enten Kanjeng Nabi. Kali Jumadil Akhir mboten salah. Kali Rabiul Awal apa Tsani niku salah satu niku. Nek mboten salah saya mengkula niku ada 3 bulan Nabi yang tidak pernah menikah. Kalau soalnya nyatet bulan pernikahan Kanjeng Nabi kula nulis. Nikah Kanjeng Nabi niku teng wanita-wanita yang ada di sekitar Kanjeng Nabi niku ada yang menyebutkan 35. 35 niku enek sing namung lamaran tok gak sida nikah. Enek sing nembe ditakokno tok mboten siyos enten. Enten sing pun dados. Nah sing pun dados nikah niku kula hitung 14. Sing sida nikah niku 14.
Tapi enten sing dipegat, dicerai. Enten sing dicerai. Lah sing dicerai ini kan mboten salah 3 sing dicerai Kanjeng Nabi. Kulo kali 11. Nah sing 11 niki sing kalih sedo sadurunge Nabi sedo. Nggih niku Sayyidah Khadijah kare Ummul Masakin niku. Sing julukan niku Zainab niku Ummul Masakin. Niku sedone sadurunge Kanjeng Nabi sedo, disiki Kanjeng Nabi. Sehingga Nabi niku pas wae sedo niku ninggal 9 garwa. Niku sing paling terkenal. 9 istri Nabi paling terkenal. Karena ketika Nabi wafat masih ada 9 istri Nabi. Karena 2 yang sah itu sudah wafat lebih dulu kan. Ya saya takut kali saya. Dari 11 niku utawa 14 pernikahan sing meskipun Nabi cerai niku tidak pernah dilakukan di bulan besar. Malah bulan Suro pengkali. Lah lek kadang ngenten nek jawabane jenengan lha kok gak gawane nikah wulan Suro. Wulan Suro niku wayahe wulan niki nelongso, wayahe wulan nelongso, wayahe wulan prihatin. Mergo napa? Wulan Suro kan diceritani awal-awal Suro niku wulane cobone para nabi, para rasul. Lan niku mboten napa lan jenengan duwe alasan niku gak wani mantu wulan Suro mergi iku kathah nabi kena coba mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tapi tanggal sedosoe kan para nabi menang. Nah mestine sampe nek mantu mulai tanggal sedoso ngoten lho. Pisan buka pisan rame-rame. Niku. Utawa mangkit diaturaken tentenge wingking ngene iku wulan prihatine keluargane Kanjeng Nabi. Sak nabine. Mergi wekdal tanggal 11 Muharram niku wonten sedone putune Kanjeng Nabi. Nggih niku Sayyidah Al Husain. Niku bin Sayyidina Ali niku kan sedone mati syahid ten ngene wulan Suro tanggal 11. Nah nek alasane niku monggo mboten napa-napa melu prihatin, melu susah, rawani duwe gawe, rawani duwe lunga-lunga ado-ado mergo ya prihatin ngatahna donga ngatane niku mboten napa-napa. Nah, tapi lek wulan besar iku kula mboten ngerti alasane apa wulan besar iku jenengan kok mantu niru sapa ngono maksudnya. Lek wulan besare apik, tapi apike dienggo ibadah. Akhirnya ngenten lho masalah sing dadi korban iku akhirnya sing dadi korban iku Allah. Mun nek wulan besar jenengan duwe mantu iku sing dadi korban Allah. Lho ya napa kok dadi korban nggih? Karena akeh wong sing duwe alasan gak sida kurban mergo duwe entek dienggo jagung. Waduh tanggal iki jagung tanggal. Akhirnya pas wae ditarik panitia tuku wedhus. Sinten sing ngersakaken kurban urunan sapi, kurban wedhus ngapunten mboten riyen kata jagung ya. Yo wis lunas akhirnya. Ah niku akhirnya. Makane rumiyin nate kula mireng Anwar Zaid niku. Wong nek mantu duwe gawe kok wulan besar nyaingi Allah. Sing dadi saingan Allah. Allah iku duwe gawe wulan besar. Kok sampean melu-melu duwe gawe wulan besar nyaingi. Apa duwe gawene Allah? Siji haji sing butuh biaya akeh, nomor 2 kurban, ya termasuk biaya jutaan. Tapi kok sampean malah duwe gawe sing sampai 20 juta, sampai 50 juta, sampai diwangi utang-utang, sampai diwangi nyekolahno sertifikat BPKB kanggo mantu. Lah iku nyaingi. Terus Kanjeng Nabi balekaken putrine Zainab niki tenggene mantune Abdul As bin Rabi. Niki wayahe perang Badar niku kan Kanjeng Nabi musuh kalih tiyang kafir Quraisy nggih. Nah, Kanjeng Nabi enggak ada putri salah setunggalé namine Zainab. Digarwa kare Abdul As bin Rabi. Niku saderenge dadi nabi, dadi niku pun nikah. Dilalah pun dadi nabi, Zainab niki putrine ndelek mlebu Islam, tapi mantune Abdul As niki mboten turun mlebu Islam, melok wong kafir. Akhirnya pas hijrah tenggene Madinah, Zainab niki nderek hijrah teng Madinah kali Kanjeng Nabi kali Abrahe.
Lah sing Abul As mantu niki tetep kafir, mboten purun mlebu Islam, mboten purun belok nderek hijrah ten Madinah. Akhirnya tahun kedua wonten perang Badar. Tahun 2 Hijriah wonten perang Badar. Akhirnya Nabi perang, mantune melu perang tapi melu nanggone wong kafir. Jadi Nabi selaku mara sepa ngadepi mantu tenggene medan perang. Jadi makanya jeneng nek padu karo mantu mara tuwa biasa. Mantu kok padu karo mara tuwa biasa. Nabi nggih nate malah ten medan perang. Jenengan lumayan sik nang omah ngono ae. Singkur-singkuran ruang tamu gawane ana mantu terus gak sido terus ganti nang kamar. Ngono lumayan lah jan. Nabi malah ten medan perang. Dilala pas perang wong kafir kalah. Tapi Abul As boten dipakeni, ditawan. Lah tawanan niku wonten macem kalih. Nek tawanan niku rupane wong wedok utawa bocah cilik langsung dadi budak. Kongkon ewang-ewang. Tapi nek wong lanang sing wis balik niku, mukallaf niku dikei 4 pilihan. Bukan dikei tapi Kanjeng Nabi lan umat Islam diparingi sekawan pilihan. Dipateni, dibebasno mboten bayar, utawa dibebasno kanthi bayar tebusan karo napa malih guys tunggal kali dadekno budak sekawan niki. Dilala Abul As niki mlebet sing dibebasno tapi nganggo tebusan. Terus matur sahabat Abul As, awakmu iki termasuk golongan tawanan perang sing iso ucul, iso bebas nek ana sing bayar tebusan. Wis suratono keluargamu nang Mekah, kali kok nang Madinah. Suratono keluargamu nang Mekah, sapa sing pengin bebas mawakmu kon bayar sakmene ngono. Wis. Dilala kabar nek Abul As niki ditawan Kanjeng Nabi, ditawan pasukane Kanjeng Nabi niku kepireng sampai garwane Zainab putrine Kanjeng Nabi niku. Bojoku melu perang kalah ditawan. Waduh. Dek gak iso ucul nek gak bayar tebusan. Akhirnya kalunge Sayyidah Zainab ini diuculi. Diadai ten ngene kertas ngeten iki terus ditulis niki kangge tebusane Abul As. Terus dititipno karo budake ngeperne ngene para sahabat. Diterima para sahabat terus diaturna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki enten sing badhe bayar tebusan. Terus dibuka, sapa iki kanggo Abul As dibuka. Lho Kanjeng Nabi kaget. Iki lak kalunge bojoku, kalunge Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Berarti iki sing bayar tebusan iki bojone yaiku Zainab putriku. Langsung Nabi eling sampai yos untuk sedih ngoten. Terus akhirnya matur teng para sahabat, wis Abul As diculno. Bebas tanpa tebusan iki tak balekno nang anak. Wis dibebasno. Balik nang Mekah gak diterima keluarga. Gak dibayang nek kok Madinah balik Mekah. Ra diterima keluarga luntang-luntung. Alhamdulillah pikantuk hidayah mlebu Islam terus mlebet Madinah. Akhire kali Kanjeng Nabi dikathukno malih kali putrine. Iki lho bojomu wis mlebu Islam. Biyen gak gelem mlebu Islam, saiki mlebu Islam didadekno. Tanpa akad nikah malih. Nah niki para ulama akhirnya beda pendapat. Lah yo iki mbiyen sak bojo. Terus sijine iku kafir, sijine Islam. Wis dipisah tapi gak dipegat, dipisah ngono ae. Gak oleh kumpul wonten lho. Dilala pas mlebu Islam terus dikumpulno malih boten usah akad nikah. Nah niki ulama beda pendapat, nek sing ngukumi kaya ngoten niku. Nek salah sijine iku kok murtad, maka dipisah, mboten dipegat ya dipisah, dinteni sampai mlebu Islam maneh. Enek sing lho niku lak critane Kanjeng Nabi mergo sangka awal niku karo-karone dereng mlebu Islam, mergo durung enek agama Islam, enek sing pendapate ngoten pun macam-macam. Lajeng enten perang Dzulqa'dah nggih. Sajane wulan Muharram, wulan Suro niku kan termasuk Asyharul Hurum, Al-Asyharul Hurum. 4 bulan sing dimulyakno Allah, Rejab, terus Selo, Besar, Suro niku sekawan wulan niku dimulyakno Allah. Termasuk mboten asal perang. Asline ngoten.
Tapi kepeksa perang mergo Kanjeng Nabi digarai dhisik. Kanjeng Nabi lan para sahabat umat Islam digarai dhisik, maka kudu membela diri. Maka niki mboten napa-napa senajan dilampahi teng kene wulan Suro. Terus perang Khaibar niki nggih dijarak dhisik Kanjeng Nabi kali sahabat. Terus daging khimar sing jinak sing diingu sing boten liar teng hutan. Nek sing diingu iku kan mergo kanggo tunggangan. Malah hukumnya haram dipangan, gak oleh dipangan. Nek sapi kan jenengan diingu ya oleh dienggo bajak sawah ya oleh dipangan. Lek khimar mboten ansal. Khimar niku nek diingu terus dienggo tunggangan ra oleh dipangan. Tapi sing keleleran nang hutan liar, nah niku malah halal. Niku enten sing ngonten. Terus sepupune Kanjeng Nabi, sahabat Ja'far bin Abi Thalib niki kan awalnya saka Habasyah. Terus pikantuk kabar Kanjeng Nabi pun hijrah teng Medina, terus akhirnya nyusul teng Medina kali rombongan. Niku nggih kepanggih Kanjeng Nabi nggih teng kene wulan Suro. Terus niki sahabat Abu Hurairah niku melebet Islame nggih wulan Suro. Terus Sariyah utusan perangi Uyainah bin Hisn niku nggih wulan Suro. Terus enten wong sing ngaku nabi palsu. Nggih sabadane Kanjeng Nabi kapundhut niku wonten ten nggih wulan Suro ya niku Al Aswad Al Anasin. Terus Kanjeng Nabi enten ngutusan pasukan sing Usamah niku kangge ten negeri Syam diterusno niku nggih wulan Suro. Terus wekdal niku kan sampun digantosi kali Khalifah Abu Bakar As-Siddiq niku. Niku ngutus Khalid bin Walid teng ngene Kufah, Irak niku nggih wulan Suro. Nah niki sing terakhir niki, tragedi Karbala. Karbala niku panggonan tempat kapundhute putune Kanjeng Nabi nggih niku Sayyidina Al-Husain radhiyallahu anhu. Nah piyambake niku kan masyaallah nggih. Pancen dibujuki wong Irak nggih, dibujuki wong Irak. Dijak kape didadekno khalifah gantosi putrane Muawiyah. Mergo Muawiyah niku mantun sedo. Terus digateni putrane khalifah mestine kan gak oleh. Mestine kudu nglewat pilihan niku, pilihan Suro istilahnya. Lah dilala ora dipilih gawe pilihan langsung putrane sing munggah dadi raja nakalan ngoten. Mestine kudu pilihan sih. Akhirnya terus wong Irak nu awalnya gak terima, terus ninggali Sayyidina Husain. Saking Medina kengken budal nang Irak engko perang karo. Lah dilala wong Irak ku wani tok tapi gak napa pas wae ditekani pasukane Marwan bin Muawiyah nggih putra niku akhirnya melayu. Lah akhirnya sing dadi korban Sayyidina Husain niku dikepung sak keluargane niku dikepung kare pasukan niku wau. Akhirnya sedo. Nah, sedo niku pas tanggal 11 Muharram 11 Suro tahun 11 Hijriah. Niku akhirnya sampai saat niki nggih sedih kabeh ngene wae wulan Suro niku wong-wong Yahudi termasuk kenapa tiang niki lho Syiah. Nah, tiang-tiang Syiah sing bela Kanjeng napa bela Sayyidina Ali, bela keluargane Sayyidina Ali termasuk Sayyidina Husain niku sedih banget pas wayahe wulan Suro, khususnya wulan Suro tanggal 11. Bahkan sampai gulung-gulung tenggene pasir macam-macam. Nah, sakniki amalan sing dilampahi tenggene tanggal 11 Muharram napa mawon nggih. Sajane umpami saene memang dilampahi tenggene 11 Muharram niki puncake. Tapi umpami niki amalan niki jenengan lampahi tenggene Muharram secara keseluruhan tanggal 1 sampai akhir, maka mboten napa tambah sae. Tambah sae. Nah niki enten 12 amalan. 2 di antaranya niki hadise sahih. Sing 10 niki hadise mboten sampai sahih, tapi boleh dipakai untuk fadhailul amal, untuk nopo motivasi amal soleh. Karena amal soleh niku sudah ada dalil umumnya, sehingga meskipun enten dalil sing boten sahih niku boten masalah karena dalil umumnya sudah ada. Bon. Fi yaumi asyura ashrun tattasil
bihatnatani walaha fadlun nuqil sumsol lisil zur'a liman udwa tahil raksal yatim mimsah tasod dakwal tasil wasi alal iyali qallim dufra niku keliru harakat lho qallim dufra wa suratal ikhlasi qul al fantasil ben gampang iki sampun enten terjemahane Jawa. Nah, ben gampang memahami sajane 3 niku wau nadome amalan sura niku. Tapi pun diterjemahno ngangge Jawa ben enten. Lagune ngangge kaya niki. Tombo ati. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi bulan surah umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim sowan ulama nganggo jela adus lan tilik wong lara ngusap sirah bocah yatim sedekah masa enak mayorake keluarga ngetok kuku aja dingudawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 padha diwaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wis enten 12. Sing pertama poso. Nah, poso niki ya poso sunah niku nggih, poso Asyura. Syukur-syukur saged saulan utuh wulan Sura tanggal 1 sampai terakhir Sura monggo mboten napa-napa. Umpama mboten saged ya dipek 10 dina tok tanggal 1 sampai tanggal 11 nggih mboten napa. Ra iso 10 dina dipek 2 dina tok tanggal 9 tangge kalang dosa tasuah kali Asyura Rebo Kemis utawa Kemis Jumat monggo. Ra iso ya poso Asyura tok mboten napa-napa sak. Ra iso maneh belas ra usah poso wis. Los kono ya gak apa-apa wong niki amalan sunnah. Sing penting salat wajib mboten angsal ditinggal nek salat wajib pun. Lajeng nomor kali salat. Nah, salat iki dimaksud niki salat sunah nggih, ngataken salat sunah wae sura, wayahe Asyura niku kan kengken ngatahno salat sunah. Bukan salat khusus muharram. Niat usolli salat muharram gak oleh. Yo ngatahno salat sunah ngoten mawon. Nek dalu ngatahno salat tahajud, hajat, ngoten nggih, saubah, witir, nek ijik ya salat duha. Terus aja lali kopi abadiae. Ngoten mawon. Terus
Silaturahim. Nah, silaturahim ya tilik tangga, kanca, dulur nggih. Nek tasih cedhak nggih monggo silaturahim, nek tebih nggih telepon atau kirim hadiah mboten napa-napa. Kirim pulsa, kirim transfer nggih mboten napa-napa. Lho silaturahim niku carane mboten namung kepethuk. Kepethuk ora nggawa apa-apa ya garing ya. Ya. Jenengan takok dulur sampean. Aku pengen rono tapi ra nggawa apa-apa tapi sampean tak transfer milih ndi? Milih transfer. Penak pisan. Terus nomor sekawan nggih niku sowan mulomo, nggih sowan guru. Niki mboten namung terbatas guru sing tasik gesang mawon. Guru-guru jenengan sing sampun sedo, termasuk tiyang sepak. Tiyang sepak guru pertama jenengan nggih. Sing ngulangi ngadeg, sing ngulangi ngomong, sing ngulangi. Nah niku monggo diziarahi teng kene wulan Suro khususnya tanggal 11 Suro. Terus nganggo celak, nah celana. Nek kula ngapunten panjen dereng nate kula celak anu malah bu koyo badut bu koyo apa paling. Nek jenengan kan pun kulino monggo dikulinakno. Terus siram, nah siram sunan iki. Sirame koyo adus gede, dadi koyo adus keramas ngoten niku. Tapi niat adus subuh. Nawaitul husla li hurmati hadza syahri. Tetep. Niat adus suro lillahi taala wis mboten nopo. Nggih nang sedoso. Nggih niku antara maghrib nggih nek kula Kemis malam Jumat sampai dina Jumat. Umpama nek Jumat siang betul. Tapi sing saene niku antara maghrib sampai sadurunge subuh saene. Nah, antara nggih sadurunge subuh. Nek jenengan nganggepe sing Rebu malam Kemis nggih Rebu malam Kemis. Kemis nggih Rebu malam Kemis. Nek kula kan Kemis malam Jumat. Ngoten. Terus telik wong loro nggih, endang-endang monggo nek enten sing dulure kancane, tanggane sing sakit diendangi nggih, diendangi uluk salam. Terus didongakno sadurunge takok apa-apa dongakno wis muga-muga sehat ya. Nggih Jawa mboten napa-napa. Syukur-syukur ngangge dungane Kanjeng Nabi nggih saged. Allahumma anta syafi la syifaa illa syifaa isfi syifaa anta man ajilan la yughadiru saqaman wala alaman saged. Allahumma rabbil ba'as niku nggih saged utawa sing saking ijazah para ulama iku enten sing astagfirullah rabbal arsyil azim ayyashfiyahu nganten saged. Wis pokoke kongen donga muga-muga enggal sarah. Intine ngoten. Ojo malah diwalah nemen koyo ane wis katene iki wis. Ojo diwedeni. Terus nah niki Bu, ngusap sirah bocah yatim hati-hati. Ngusap sirah niku beda, Bu. Nek bocah yatim ra duwe bapak niku teko mbumbunan, arahe mengarep. Ojo anggere diusap-usap ngene. Penceng kabeh kok piye. Ngomong gak tau ngaji. Diam. Teko ngajeng terus teko mbumbunan ngajeng. Nek tasik enggak ada bapak, kaya putra-putrane jenengan, maka teko bumbunan memburi. Boten piatu. Yatim. Nah, terus ngusape kalian donga. Jabarallahu yutmaka ngoten wa ja'alaka kholafan min abika. Muga-muga Allah nambeli keyatimanmu lan digenteni bapakmu. Boleh bapak anyar, nggoyo apa lho kan ganti bapaknya gak mesti duwe bapak anyar. Sapa ngerti ganti bapak asuh. Saged mawon mboten mesti. Terus diwanani kok ibumu tak rabi yo. Terus sedekah. Sedekah sakjane umum nggih, jenengan sedekah napa mawon duit, panganan, napa mawon sing manfaati saged. Tapi nek ulang suro niku enten tradisi jenang suro. Nanti lebih nggih jenang suro niku memang rumiyin tradisi. Sing pencetus pertama nggih Nabi Nuh niku wau. Nabi Nuh niku awale niku kan selama 6 bulan ten kapal niku kentekan panganan wisan. Perbekalan kantun kacang-kacangan sing cilik-cilik niku. Akhirnya kalian Nabi Nuh kongkon ngumpulno dadi siji enten 7 macam. Terus akhirnya dadekno jenang. Akhirnya dadi jenang suro.
Nah, nek jeneng suro lek jenengan pengen manut nek gawe bacaan jeneng suro napa dinten Kemis napa Jumat. Nggih. Jenenge bubur abang, jeneng abang karo jeneng putih. Nggih. Terus peyek dele ireng. Kayak dele sing ireng kacang ireng niku nggih. Terus kemudian jangan lodeh atau nek mriki ngarani apa? Nggih. Nah, isine lodeh niku lek saged 7 macem. Isine 7 macem. Terus lawuhe endog ayam kampung, terus kali ayam kampung. Ayam kampung. Ayam kampung. Mboten daging, malah mboten daging sapi, mboten. Ayam kampung. Oh. Ya wis pokoke kula matur niku, kula ijazahe oleh niku. Jenengan manut monggo. Terus nah niki masak enak mayorake keluarga. Nah niki nggih penting niki. Tanggene tanggal sedoso utawa pada umumnya suro nggih. Niku nek iso blonjone dilebihi. Niki jenengan matur bapake nggih. Niki rekamane mantep kena bapake niku. Pak bapake nek ngekeki blonjo sing rada akeh wulan suro, khusus tanggal sedoso. Terus masake dienaki. Aku aras-arasan yo tuku sate gule. Bendino asam urat. Maksudnya dienake keluarga. Bahkan dawe Mbah Mun almarhum almarfulah. Tapi niki kula mboten pikantuk langsung nggih saking kanca-kanca. Jarine kanca-kanca Mbah Mun niku nate ndawuhaken. Sapa-sapa sing nukokno emas bojone tanggal 10 suro maka rezekine rapat pedhot setahun. Beneran jangan. Mas, jarine Pak Ida. Ampun nukokno emas. Raketang sagram. Sagram niku sakniki nek mboten salah wis 2 juta 700, 2 juta 800. Sing asli lho nggih. Nek sing mas-masan nggih. Monggo. Nah. Kalau baleni nggih. Nggih, direkam. Pun mulai. Bapak-bapak dipirengno nggih. Dawuhe almarhum almaghfurlah Mbah Maimun Zubair. Sapa-sapa wong lanang sing nukokno bojone emas tanggal 10 suro mongko rezekine ra pedhot-pedhot setahun niku. Kirimno bojone. Ono Mas, napa gelang napa kalung monggo. Nek iso sing bathokan niku. Sing saboto niku, Bu. Enggak mantap yo cocok monggo. Nah, sing paling kula saged nglampahi sing niki, nomor 11. Insyaallah kula lampahi. Ngethok kuku aja. Wes ra bondo apa-apa yo enak wis. Bu, jare Pak Idam aku sing iso nglakoni nomor 11 tok. Oh, alam lekimen kan. Nek lek mayorake keluarga niku nggih termasuk nukok mas-masan, nukokno kelambi nggih, nukokno ngiseni saldo Shopee. Saldo Shopee diseni sing kebak. Niku nek kulo gue kula sadene enteng-entengan. Pak, jenengan lek ora tau mangan martabak. Ya, pendak tanggal 10 suro tukokno martabak. Karena sebagian orang termasuk kula nggih, niku mangan martabak nek pendak. Boten pendak suro, maksudnya pendak ada hari istimewa. Ora iso kaya apa ku sawaya-waya ngono to mboten. Iki ana momen apa iki tuku martabak. Nah, kangge wong-wong sing biasa-biasa niku martabak itu sudah sesuatu yang istimewa. Maka mboten napa niku mawon, mboten napa-napa lek gak iso emas. Tapi kok aja direkam paling kan. Bapake malah njaluk sing keri, sing iki lho Dik martabak Dik apa-apa. Njaluk martabak malah. Nah, pun terakhir niki maos surat Al-Ikhlas. Niki ya termasuk pena, insyaallah pena. Senajan to ketone ping 1000 pena kok niki. Namung syarate jenengan boten dalam keadaan haid utawa nifas. Pak nek dalam keadaan haid utawa nifas pengen ngamalno niki oleh tapi nang jero ati. Ra oleh diucap lesan, nggih, ra oleh diucap lesan. Tapi sing boten gadah haid, boten gadah nifas, senajan boten gadah wudu, boten napa-napa. Maos boten gadah wudu, boten napa-napa.
Sewaktu-waktu niku saene dimilai bakdo maghrib, nek kula kan Kamis malam Jumat. Bakdo maghrib sampai sadurunge subuh niku saene. Nek sing jenengan Rebo malam Kamis nggih niku bakdo maghrib niku nggih sampai sadurunge subuh. Sadurunge subuh niku nek iso empun jangkep 1000. Nek dereng saged mboten napa mangke dilajengaken sampai sadurunge maghrib. Nah, karena sedina sewengi hitungane sedina sewengi. Dan niku penak kok Bu. Jenengan damel tasbih sing biasa niku 99 ditambahi siji kan wis 100. Oleh 100 ditinggal lereng. Napa isah-isah sik, napa nang jeding sik. Nah, terus mari ngono balik maneh maca maneh. Untuk sampai ping 10 kan wis dadi 1000 dhewe ngoten. Utawa jenengan damel konter niku sapa digital iku sing biasa. Kalai-laye kesel lho, kesel mboten napa-napa. Bebas. Nek karo glendangan alah keturun jenengan. Mojo oleh papat to Mas. Nggih, ngoten nggih, muga-muga saged nglampahi sedaya. Enten sing tanggotaken? Monggo. Untuk santunan anak yatim itu kan anak yatim. Kalau nggak ada yatim, artinya piatu sama saja. Mboten napa. Nggih, cuma memang sing diutamakan sajane kenging napa kok yatim? Yatim niku simbol nafkah. Simbol bocah kehilangan nafkah utama karena bocah niku nek yatim kan kehilangan sumber nafkah tapi nek kehilangan ibu piatu nafkah tidak kehilangan lho kan kehilangan kasih sayang ibu lah apa dulure gak ono sing wedok ngono lho apa bapake gak gelem rabine karena bapak niki simbol nafkah karena setiap ketika bapak niki kok sedo nafkahnya kan hilang. Lah nafkahnya niku ditanggul oleh keluarga bapak ini. Dia sing paling cedhak niku mbae. Utawa pokoknya keluarga bapak sing paling bertanggung jawab tenggene yatim niku keluarga bapak, mboten keluarga ibu. Makanya pun mboten enten baru keluarga ibu, koyo warisan nonton niku. Nah, tapi kadang-kadang wong wis kadung wis yatim niku akhirnya sing nanggung nafkah ibuke akhirnya iki mboten. Padahal sajane mboten Bu. Ibu niku mboten wajib nafkahi. Mangke niku nafkahi kewajibane pindah nang keluargane sing lanang. Nggih niku mbae utawa tenggene dulur-dulure paman-pamane niku. Pakde Pak Niki niku. Tapi rata-rata ngekeki pendake yoyo tok Oh, nonton mawon. Cekan nggih. Enten malih. Oh nggih. Monggo. Oke. Oke. Monggo sinten riyen monggo kowe monggo. Cucunya Kanjeng Nabi kan Hasan Husain. Yang Hasan kok cerita-cerita itu sulit cari. Oh, mboten niku. Hasan itu wafat lebih dulu diracun ya. Hasan itu wafatnya diracun. Syekh Husain itu yang paling tenar karena itu dilema kepemerintahan, politik sehingga ceritanya paling tenar sampai nutupi ceritanya Hasan. Tapi nek kita sebagai pembaca sejarah ngertos Hasan ku enten sejarah mboten ketutupi. Nggih cuma kadang sejarah ini ketutupan karya sing politik nih. Hasan itu justru Hasan itu sing paling ngalah. Karya politik niku ngejarno wis sejarno ae bar Muawiyah sing dadi khalifah awak dhewe gak usah wis malah damai. Zamane Hasan niku masih niku malah damai tanda tangan perdamaian malam Hasan itu. Terus wis ngalah lho diracun jiran. Makanya putune Kanjeng Nabi kali-kali ini mati syahid karena dilema. Terus lain malih. Kul huwallahu ahad ping 1000. Nggih, kan namung petang ayat Bu. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad Allahu samad. Diwaos ping 1000 katanya. Nggih, enten malih. Cekat nggih. Monggo, kita tutup kanthi selawat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin miladi tahallu bihi uqadu wa tanfariju kurabu wa tuqadu bil hawaiju wa tunalu bil ghaibu wa husnul khatimi wa yusra
kulli ma'lumin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yang ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.